lupa like, komen, dan subscribe di channelnya Bunda Rini Sinomjoyo. Thank you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara bagaimana di channel Bunda Rini Sinomjoyo? Bengi iki Papa Dian gawe konten pendudahan kuburan Mbah Kopros lah. Alur ambek arek-arek Yagam iki Dani. Lek prane salam selama satu minggu iki Papa Dian gawe konten. Papa Dian diserang oleh virus. Oleh virus, ya lur. Berarti belum. Oleh virus. Tapi saiki alhamdulillah. Alhamdulillah saiki Papa Dian sehat maneh. Alhamdulillah saiki Papa Dian sehat maneh. Wis alhamdulillah iso ngoten maneh. Wis. Pokok intine dulur-dulurku kudu percaya ambek jenenge virus. Mergane Papa Dian juga mengalami. Nah, tapi saiki Papa Dian wis alhamdulillah bangkit maneh waras, seger waras. Arek-arek yo mari kabeh kene kabeh tadi. Arek-arek saiki seger waras kabeh, seger waras kabeh. Ilang penyakite saiki bali meneng ngonten untuk ngibur arek sampean-sampean kabeh. Ya we lur, bengi iki Papa Dian ambek Agam, ambek Dani dan kru-kru semuanya katene bongkar kuburane Mbah Kopros. Nah, sing selama waktu iku tak kubur. Nah, dadi saiki tak duda, tak ganti kae ini ngarengmu di kubur mana ya lho ya apa kelanjutan nih video ini ya wis ojo lali like comment dan subscribe di channelnya Bunda Rini Sinomjoyo. Thank you ya wis lho ya apa kelanjutan nih video ini wis pokoknya ini gambar lonceng ojo lali dipencet ben gak ketinggalan video ini Papa Dian sing serem unik lucu mistis wis barang alir ono ya lho ya apa kelanjutan video ini ayo delok bareng ayo. Sarung gua.
Ayo. Melok bareng-bareng ngeduk kuburane Mbak Kopros ambek Mister Bahul. Ayo monggo setan. Ayo. Ayo. Lampu-lampune yo. Ayo. Loh. Kembang. Tuan saan oi. Buka di lawangnya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Betek. Ayo, anu aku madangan pemadangan. Ini kan anu. Percayaan nih. Bantu aja. Nanti kan orang ini. Ini orang ini tuh fokus nang aku. Apa? Mulai penundaan kuburane Mbah Kopros. Monggo Bahul, ayo diundang. Mereka lihat. Kalian dah lihat mereka yang. Yang. Ayo, aku dana. Yang. Aku nak nyuting. Dah. Nalo dek coba njopo kabel. Kayu ning iki. Ada bener misor, ndak iki lho ning misor. Waduh kayu ning sono. Arek iki ini mana? Hmm? Iki. Iki kan.
iki lho. Iki lho. Pacul iki. Telur wis dimakan rayap nyenyak lumpuh nang sik. Ayo pipit. Kameramen aja duduk tok. Bongkar-bongkaran ini bapak prosur. Lur ternyata seperti ini lur. Bapak pros sekarang lur. Ini barongan tertua yang berskru. Duda yo. Tuan Duda yo gurare kita. Lehane gak oleh. Nuwun dadi menem emas soko. Soan rambutnya yang lapangan ya. Kok tak berontak? Anu kini. Jamang hilang ya? Hilang. Oleh dari. Bup. Jamang hilang lur. Ndi. Thank you.
kait ambus kulur iki lho lur dicepeli kurang putih lho bisa wae bisa wae bisa wis wis lur iki tiap imane iki jamangi sumpah hilang jamangi nono wis iki waktu iku jamang kan utuh ya lek yo saiki gak ono jamangi blas gak ono wis mungkin Mbak Kopros yo wis jamangi sing digowo meninggalkan sebongkahan kayu toko iki yo wis iki lambange ambles kulur itu 16 kru. Ini kembang. Kembang. Apa ada? Oh. Malam. Melur. Aku terus di kubur mana? Ini tidak. Ini thank you.
anu lini batan anu. Dan lini batan anu. Cukup. Iki watune iki lho. Iki ya coba terus coba terus coba terus. Baik. Ini kamera ya, kamera, kamera. Kamera, coba kamera. Bisa deh. Melur. Pengukuran wis pendudukan ambek pengukuran. Terima kasih wis delok videone Papa Dian sing tentang penguburan pendudukan pengukuran Mbak Kopros waktu saya tas iku. Yo tas iku rupane yo koyo sik tas iku carane Papa Dian. Duda kuburane Bakopros iku termasuk uger-ugere Singowijaya. Wah, iku barengan tertua pokoke wis iku barengan tuwae Singowijaya iku bareng kepruke Singowijaya. Wawadian pernah pertama Wawadian bareng kepruk yo wis iku barengan nek tas rupane. Nah, dulu ono jamange, ono badonge bareng ono jamange. Nah, saiki wis tine tas ndak ono jamange wis entek kabeh. Ilang punan di parane. Nah, ya welur. Mandar muka video tas iki iso mengku sampean sedoyo. Ya wis, pokok intine Papa Dian njaluk tolong like, komen, sampai di subscribe di channel ini Wundarini Singowijaya. Nah, ya welur, aja lali sampai dipencet loncengnya sampai ben dak ketinggalan video ini Papa Dian sing lucu, serem, unik, wis pokok sembarangan ngono. Ya wis, Papa Dian saiki semangat nggawe konten maneh untuk menghibur sampean sedoyo. Ya wis, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.